Njaluki dange, Pak. Kuwi teko cikuk nang. Ana ditenang. Amangkat ngaris Pak, wedhuse selang leh. Ning arep aja hati-hati ya, dalane padha ditutup. Ya, Pak. Bangko Pak, dalane ditutup apa arep ana karnaval? Hus ngawur wae. Bapak bar nonton berita kayak rame. Jadi ana virus corona. Corona apa ana Pak? Iki virus berbahaya nang, mateni. Lah kok koyo medeni temen, Pak? Nah kuwi kowe kudu hati-hati aja lunga-lunga sik. Siap, Pak. Tak mangkat ngaris ya. Wah, capek nih. Lumayan. Wah, zaman saiki ana virus sing medeni tenan iki, iso mateni. Hari iki tak ning kanca-kanca wae lah. Ana ngerti. Wah. Jane saya deres. Iya wah. Wes dong ngarit. Apa deres iki? Itu pilihan apa dana nopo. Ada juga jahit. Kang jahit. Ini nomor bisa. Nomor bisa. Oh, saya keluar apa sih? Yo. Mau jangan obek. Jangan gorilo. Bro. Aku harus kena info penting nih. Info apa tuh? Di toko-toko ngene apa? Toko ngene. Aku mau nonton berita. Jadi ono virus yang iso mematikan. Oh iya, aku mau ya nonton. Jadi oke, sing kena virus. Wih. Aku mau lungane Magelang. Yo jalan kok tutup. Ngopo ini masih mas? Kena virus ya pasti ya. Ini aja sih, ini musik-musik ini saiki penyakit tentang bahaya tenan iki. Ora mandang wong cilik, wong gede, ora pejabat iki masalah penyakit gede tenan. Saiki rasa awak udah kumpul-kumpul, nak lebare bulan toko do iso tangane beda resik karo utawa sadurunge bopong ajine iso tangane. Masalahe virus iki gampang nyebari. Oh ya wis, ngono saiki bubar wae. Apa nuruti anjuran pemerintah di rumah saja. Oke? Yo, bali. Enggak, Yo ngono kuwi to cok goblok. Kene.